Leader sini, ini Cherry Bell. Terus siapa yang ngerti lah? Ya ampun, nom-nomannya Jian. Ya, ini Cherry Bell, ini Dedek Bell, dan kamu We Gombel. Dan kamu adalah pacar We Gombel ya. Catatan sajroning ati. Ayo Mas. Sini Bu, ngumpul sini Bu. Ayo Bu. Sini Bu. Bareng-bareng Bu. Sini. Cari bel ya. Stephen Icon. Ya. Catatan sajroning ati. Aku
selfie atau gimana sih? Teman kuliah? Oh teman kerja. Masya Ini Allah. berarti bestie. Besti. Ya. Ya ampun. Halo bestiku, halo bestiku. Aduh. Aku juga khawatir ya. Oh iya, mau balik ke Mas Lampung Tejo, katanya. Iya. aku juga khawatir, tolong dijaga tangannya dengan sebaik-baiknya ya. Jangan sampai keklawer kemana-mana ya. Cadetan sajroning ati ayo mak ayo mak aku kowe dadi karo marang golek neng kubuk asmara. Oke, matur suwun, terima kasih Dimas Tejo dan Mbak Ita. Iyo, jos, cis, ala kali audio digital. Monggo Lampung Lampung. Sesek mlebu sedek, sesek mlebu sedek. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tetrepe atiku tansah nelongso udyan nangis sasat saben tak ngedini tak tresnani nareng kira aku mbok nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis matur sembah. kesiksa ninggal aku mentike karo sing liya Kak, kanggo Eyang Putri matur sembah nuwun. Eyang putrinipun temanten sing ndek mau nggih. Nggih. Oh nggih. Eyang Uti ngersakne lagu mboten Eyang Uti? Ngersakne lagu mboten? Oh nggih niki mau. Ati kesiksa niki mau. Nggih. Nggih, Yuswa Dik. pinten menika Uti yuswa pinten? Sakniki yuswa pinten? 86. Wah, Pak Nek. Kowe sok, Dik. Uti lho 86 Sehat, sik sik sehat, sik sehat. rasa, Nah, gitu. sik Beres, Kak. nyawer duwite Niku akeh. asmane Mbah Lasia. Mbah Lasia. 86 duitnya banyak masih nyawer. Iya, Cek. Lah kowe Lah, aku lho, lagi Dik. 50 tahun wis. Aku 50 muncul, Des. Yuk 50 lah ngono. Ayo, salat maghrib Kok yo. yo terus angsuranmu wis menunggu ya? Ya wis akeh A B C D. Podo. Ya, yuk. Ayo bala. Aduh, Uti sehat selalu, berkah rezekine tambah kathah menika nggih. Nggih, Cek tambah dadi ati, Dik. Yo. Tambahin apa Uti? Dadi ati. Dadi ati. Wah iki mesti jamanane mbiyen karo Mbah Kakung iki. Yo, Cek salat maghrib. Lilo aku kudu lilo. Lilo dirambut
rumangsa yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa tinggal aku kebotke marang wong liya Lila aku utul hati-hati masih Lila kami sumasing penginya Nadenirip nofis maya Baya iling Atiku kesiksa Eyang lajeng dadi ati menika nggih Eyang Lasia iya hati-hati gak yang nggih Panitia silakan makan istirahat dulu. gua Nanti serahkan bergabung joget nanti lagi. malam Ya. Bapak, masih ada yang ditarik Pak. golek isih kaya apa Pak, wong nyatane kelakon seprene bola balik gendron wong nyatane malah bangun tresno Ketut rumah, wong atine dialeti ketalini. wis jaman lumrah sampai kawan yen wong urip coba lah kedane ya Allah Mariska supra dene Allah Akbar apa dadak ya Allah basah blonde Bapak basah tumbas tisu Pak tumbas tisu Pak tumbas tisu Bapak tumbas tisu Bapak, tuku tisu mana? Bapak, bokongnya lecet. Mana? Bokongku makbuk ngono ki mau. boya Makbuk ngono piye, boya Jal? lagi bokong palsu dek palsu Napa, Pak? Lagune ganti. Lorak Semoro Lintang Asmoro. oh Lintang Asmoro nggih siap closing Lintang Asmoro ya Ya, al artis. Maju. Engko Bapak ben nyawer siji ngono. Rena wangi dadi ati wong prasasti. Apa putra alus pun dene eyang sampun atur nggih menika nggih. ya Aladin. semua panitia monggo Lintang Asmoro Dede Bokel Lampung bosku monggo bose siang pantoro rati mengeleng manis nyati sejaku bisa duweni marang sang yang sulas
Matur suwun Bogel. Ngaturaken wilujeng sonten sugeng rawuhipun Boyor Lenggah Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Kami ucapkan selamat sore, selamat datang para tamu undangan semuanya yang menghormati. Sugeng lelenggahan kanthi keca senabing laras campur sari Nyu Cahya Muda. Belitung monggo. Monggo keluarga besar Lampung. Sawindu kowe lawase kowe lunga pamit karo aku. Yo karepmu ora pamit yo karepmu. Gedhe ati pepujangku. Ati susah mong kangen selirang. Kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu. Gedhe ati Oh, mahut. Beda yo karepmu ora beda yo karepmu. susah nunggu dek ya dibali rasa kangen ora bisa mari among dek yati kang bisa nambani.
Kowe gare cerdas apa ora we? Lho, Dek Yati. Ibuke sing matur lho, nyawer ngono lho. Ibuke sing matur lho. Mosok kok nyawer? Iya. Nggih, Bu, nggih. Monggo Bu menawi badhe nyawer Bu. Dipun semanggaaken. Aja sok Ibuke koyo. dereng. Dereng mengke nggih. Saya pemanasan nggih, Bu, nggih. Ngertos ta Jawi? Nano. Tak silai mikku cilik apik malah suwe. Mikmu gede gak suwe mati. Ya. Mandek ono Matur sembah nuwun Mbak Yati, Sapa? Mas Gugel matur sembah.